Aku lagi badhe ngaturake karma copat mega truk uji sesanti larasipun pelok bagian. Mugia sedaya karahayon kinayoman kanugrahan ayem tentrem saking Gusti Kang Maha Suci. Yang menunggang mereng putih amamayu ayu neng sago sujud srana mahas ing sepi meminta puja puji amma muji mugi konjo mereng pangeran moho suci linuhurna asmanipun langgeng ing salami Gusti sasambahan ayom mugi anggung tinabeh ma mangayon ayon neng jase rumantah no sekang aku ketentreman yakti kebejaan
ayem ayem. Matur nuwun rahayu. Sumawana Putri, Sumawana Putri, ingkang sinuwun ing pakurmatan. Monggo sareng-sareng kita mujakaken raos puji syukur dumateng kersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Inggih awit saking maring berkah rahmat lan hidayahipun. Ingin rumentah dumateng kita sadaya, satemah hadayani ing rikalengan punika. Kita saged makempal wonten ing pendhopo dalem Dewa Broto kanthi manggih kawijingan katentreman miwah kabagas kuwarasan Allahumma amin. Sayyidin para legah ingkang tundhak kinurmatan niki ngaturaken gunging panuwun kepada panjenengan sami ingkang sampun kastu rawuh wonten ing pendhopo dalem Dewa Broto ingkang saperlu niki
angrawun serat sedahan ingkan hamun ugati penyebut Kanjeng Raden Arya Tumenggung Bimo Dewa Broto Hadiningrat ing rikalanggan punika nenggi ngawontenaken adicara Ambalawarsa ingkang kaping sekawan dasa kalih kaping sedaya 26 Februari warsa 2022 Wardono Jagi Nagari. Sanggih para lenggah ing itu dan kinurmatan adicara iki sajipun regi wedhar sabda. Dewa-dewi wedhar sabda badhe kasaliran panjenenganipun ingkang kinurmatan ingkang apik ugati panjenengan Kanjeng Raden Arya Tumenggung Bima Dewa Broto Hadiningrat. Dumateng ingkang kinurmatan Kanjeng Raden Arya Tumenggung Bima Dewa Broto Hadiningrat. Kadhereken tumuju wonten ing sasana pamedhar sabda. Semoga Thank you.
Sampai 50 Oke, siap.